Srudening kasewakan busana suta maneka Kadangipun Kakang Yayi Brajalamatan apa dene sira Yayi Brajawikalpa sawetara hayu ndadekake kagiat jeneng para siadi ingsun piji ana ing ngarsanipun Kakang Yayi Brajalamatan lan Brajawikalpa miwah Brajawikalpa kepareng ingkang rayi cumadung dawuh pangendika paduka Kakang Adipati Yayi kadangipun Kakang Hyuk kadiparan Guru Siadi ingsun percaya minangka dadi badal wakiling Sun Maranata marang kadipaten ing Glagah Tinulu akari luhuring nusa bangsa ing kadipaten Glagah Tinulu medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegelaten ulah kridaning aprang sawanci-wanci kadipaten katemping parang muka boten badhe ngepok kunca paduka Kakang Adipati ngerayi kekalih putung sumangga kabandhemna remuk sumangga kasawurna pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna ngira ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi kadangipun Kakang Brajalamatan lan Brajawikalpa namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kekalih mugi kunjuka Mbak Dayanana ing kasantosan Kakang Adipati tatanen kang padha gantung sipo dina samengko persasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ing atase sak kadipaten Glagah Tinulu kerawan piyayi luhur ya kuwi Rekina Patih Arya Sengguni lan bapa Prabandurna ing Sukali katuran karaharjan rawuh ngandika Rekina Patih Arya Sengguni wonten ing kadipaten Glagah Tinulu iki lenggan sak mangke Paman Harya Sengguni kawula nun nggih nak Mas Brajadenta tansah pinanganing kawidadan niring sambikala
anggen kula sowan sarengan klan Kakang Premban Durna namung keparenga ingkang ngabdi ing kepatihan ngaturaken salam taklim kunjuk ngersanipun Sang Adipati Brajadanta ing Glagah Tinulunggir saestu adamel kagiat raos sing manahipun ingkang putra dene janur gunung kadingaren teka Bapa Durna kelawan paman patih sengguni kepareng rawuh wonten ing Kabupaten Glagah Tinulu sampun aturaken ing ajeng persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu pindhanipun Kadipaten Kedawan Kanugrahan dene rawuhipun Bapa Durna Harya Sengguni upami wonten dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Ngastina tumuli kula aturi paring pangandikan kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nanging menawi rawuhipun Bapa Durna tuwin paman Sengguni menika wonten bab pribadi ingkang badhe dipun ngendikaken ingkang putra pun Glagah Tinulu mboten badhe Ngastina lan Kadipaten Glagah Tinulu menika wonten sambet pasderekan wiwit ingkang ngasta negaring Ngastina menika sinuwun Prabu Pandudewayana antawisipun Ngastina lan Pringgondani menika kalih ngatunggal tiganipun ngemor inggih menika negari ing Wirata kasinggihan mekaten nyambet supados sakmangke sampun ngantos pedhot pasderekan antawisipun negaring Ngastina lan Pringgondani nadyan sakmangke nylenggah dampar menika anak Prabu Ngastina nanging pangraosipun ingkang Bapa ing Sukalima dhateng anak-anak kula kejawi saking menika nggih estunipun anggenipun ingkang Bapa sowan wonten Kadipaten Glagah Tinulu menika wonten dawuh timbalanipun anak Prabu Ngastina ingkang badhe kula aturaken dhateng jengandika Nak Mas Brajadanta nanging sampun ngantos kaduk ati kajeron penampa mboten wonten pandangun tuwin mboten wonten ento sak kadang-kadhian kula warga ing Glagah Tinulu mriki ugi wonten dawuh timbalanipun anak Prabu Duryudana ing badhe kula aturaken dhateng ngersanipun anak Mas Brajadanta wonten dawuh pangandikanipun Koko Prabu Ngastina menggah menapa dawuhipun sinuwun Ngastina sadèrèngipun ingkang Bapa munjuk atur menapa dipun parangaken wonten palilah paduka Nak Mas Brajadanta kepareng radi majeng anggen kula ngabiyantara supados sampun ngantos duna dungkap panampinipun Nak Mas Brajadanta dhateng aturipun ingkang Bapa ing Sukalima kula sumanggaken Bapa Penemban Durna Purbawasisa wonten asta paduka Bapa Penembaning Sukalima Penemban Handrah ingkang Mbasitarum badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negari ing Pringgondani nggih pawarta ing mekaten menika kala wau menapa kuwara saestu menapa namung kandhek wonten ing pawarta ingkang sampun sumebar menika kepara saestu menapa menika namung damelanipun para kawula ingkang nyebaraken dhateng pawarta ingkang boten wonten nyatanipun nyuwun pamunten Bapa Penemban estunipun menapa ing sampun paduka dawuhaken menika kepara saestu mboten dangu malih Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe jumenengaken anak kula pun Gatotkaca lenggah wonten ing Praja Pringgondani nglintir keprabonipun Kakang Prabu Arimba Sawarga pawarta menika kala wau mboten ambek wonten kandhek wonten ing pekabaran nanging kepara saestu Bapa Penemban menawi mekaten nyata saestu putu kula Gatotkaca badhe lenggah dampar keprabone Pringgondani kasinggihan mekaten wonten menapa dene wonten pandangun mekaten saking Bapa Penemban Durna tumrap ingkang putra ing Glagah Tinulupun Brajadanta mboten menapa-menapa nggih mboten menapa-menapa estunipun kula namung nanjaken babakan pawarta menika kala wau ewadene pawarta menika kala wau saestu leres jejeripun tiyang sepuh kados kula menika namung mengestoni dhateng jumenenganipun putu kula pun Gatotkaca mengestoni dhateng jumenenganipun putu kula Gatotkaca syukur bage dene negari Pringgondani samangke sampun wonten pengayoman ingkang badhe mranata sagung para kawula dasih sak praja pranatan tumraping praja menika kula nuwun sewu menawi wonten satunggiling nalendra ingkang seda ingkang kedah gumanti keprabon inggih menika atmajanipun ingkang Pambayun namung mugi andadosna ing kawuningan menawi wonten satunggiling nalendra ingkang sampun pangkat wonten ing Murut Kasedan Jati
Mongko Nalindra menika dereng kagungan putra, tegesipun ingkang gumanti keprabonipun inggih menika kula nuwun sewu, kadangipun ingkang tinemu sepuh. Nuwun sewu nggih. Sak surutipun Prabu Trembaka menika kula nuwun sewu ingkang dados Nalindra Prabu Arimba menika sampun Jawata. Menapa mboten badhe nampi bebenduning Jawata? Menika ingkang angka setunggal. Ing angka kalih kula nuwun sewu ingkang Mbakyu Dewi Arimbi menika nuwun sewu lho nggih. Menika putra tinemu wadon utawi putra ingkang tinemu mijil pawestri. Monggo nuwun sewu wong wedok menika mboten nggadahi warisan menapa-menapa. Wong wadon menika mboten nggadahi warisan menapa-menapa. Lah kok Cumantaka nglungguhake kula nuwun sewu nglungguhake Gatotkaca wonten negara Pringgondani menika entuk pakone sapa manut pernatan sing ngendi kula nuwun sewu lho menawi ngantos menika mangke mboten dipun emutaken nek ora dielikke nek ana dukaning para dewa nibakake bebendu ning negara Pringgondani mesti menika pun ingkang Mbakyu Dewi Arimbi menika mboten gadahi hak warisan tumraping negari Pringgondani menawi ngantos Arimbi menika jumenengaken Gatotkaca menika kula nuwun sewu menika nerak pacak nerajang perbatang nerak dhateng walering pranatan hukum negari Pringgondani menika leres ngendhanipun Adipati Haryo Sengkuni. Mila sawanipun ing Bapak Sukalima wonten Glagah Tinulu menika namung ngemutaken sampun ngantos samangke dewa menika maringaken bebendu. Dewa menika maringaken welaing Jawata ingkang tumanduk wonten Praja Pringgondani ingkang ngraosaken rekaosipun para kawula sak negari Pringgondani. Inggih. Kula nuwun sewu. Kula menika gumun lan panjenengan lho, Ger. Panjenengan menika putranipun Prabu Trembaka. Ing atase negara panjenengan menika dadipun lenggahi denipun Gatotkaca, kok panjenengan boten ngemutaken dhateng Kang Mbakyu, kok panjenengan badhe milik negari Pringgondani. Lan sumpah menika kula aturaken dhateng resanipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kula boten badhe milik negari Pringgondani sumangganipun badhe murba masesa. Negari menika kula pasrahaken dhateng pun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Tur dasaripun tumrap kula menika sampun pas. Lho, pas perkawisipun Kakang Arimba ingkang dados Nalindra wonten negari Pringgondani pejah dening Raden Werkudara. Tegesipun ingkang saged bedah negari Pringgondani menika Raden Werkudara. Mila negari sakukupanipun menika wonten purbawasesanipun Raden Werkudara. Menika sampun trep lan sampun inggih. Werkudara menika saged menang kaliyan Kang Keraka. Prabu Arimba nalika semana pancen ngendikanipun para sepuh sapa sing iso bedah negara mateni ratu ngukup negara menika leres panci wonten seratanipun kados mekaten menika ning jumenengake Gatotkaca wonten negari Pringgondani menika Akalukile Werkudara Werkudara ingkang pundi Akalukilipun Werkudara anggenipun badhe mblengket negari Pringgondani nek Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani teges negari Pringgondani ingkang wiyanipun kados mekaten menika dados kukupanipun tiang-tiang Ngamarta. Nadyan Gatotkaca dados Nalindra ning dados jajah. Inggih menika nak Mas Bratayuda Brajamusti lan sedayanipun anggenipun badhe kepengin dados Nalindra. Sadurunge panjenengan menika nggadahi krentek kepengin dadi ratu, Werkudara ndhisiki jumenengake anake lanang. Lho apa ora edan Werkudara menika? Inggih. Menika Akalukile Werkudara. Ngamarta kurang sugih, Ngamarta kurang wadyabala, terus jumenengake Gatotkaca supaya Pringgondani sing gedene semenenge ngaten menika dipun kukup dening para Pandhawa kanthi lantaran Werkudara jumenengake Gatotkaca. Pancen Werkudara kaliyan Arimbi menika sampun pidak jempol menawi dipun tandhingaken negari Ngastina menika irib-iriban dinga piliya. Negari Pringgondani menika wiyanipun meh sami kaliyan negari Ngastina. Mila nalika sugengipun Prabu Pandudewayana menika negari wiyar piyambak menika namung kalih. Pringgondani lan Ngastina menika mboten wonten ingkang nyameni. Samangke negari Pringgondani sampun tinilar dening Prabu Trembaka. Tumuli Ngastina dipun lenggahi dening anak Prabu Duryudana. Pandhawa ora duwe kekuatan madeg dadi ratu-ratu cilik teng negara Ngamarta. Ning pritikele goe pancen pinter-pinter. Tumuli negari Pringgondani badhe dadosaken setunggal kaliyan negari Ngamarta. Menika igihipun Werkudara. Durna ora tak anggap murid. Tak anggap mungsuh. Mekaten inggih. Menika sababipun menapa? Mergi kula menika ngeman dhateng Mas Brajadanta. Oh, panjenengan menika dos pundi to, Nger? Kula sampun kebacut sumpah kalian Kakang Mbok Ayu Arimbi, mboten badhe nuntut negari Ngastina, mboten badhe nyuwun negari Pringgondani.
kula pasrahaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi. Dados panjenengan ugi kabanda dhateng sumpah. Inggih. Nuwun sewu. Wong urip kok wedi karo sumpah. Mandya sumpahe wong menungsa urip ing alam padang menika nuwun sewu. Lho, wong ming sumpah kok dipercaya. Panjenengan ora usah wedi karo sumpah. Ora usah wedi karo sumpah. Sumpah menika nek atine ora tulus nika, le sumpah ya ora tekan batin. Menika mboten badhe pikantuk dosa menapa-menapa. Mekaten. Nggih. Tur kula ya ngertos sumpah panjenengan menika mboten lahir batin amargi panjenengan anggenipun sumpah menika krana kodhong penggalipun nyumurupi ing neraka seda tumuli bingung. Lah, posisi bingung kados mekaten menika. Jian. Rumangsaku Kakang Durna kelek omong kok ya. Mboten apa-apa Dipati. Indonesia, Jawa mboten. Penggalipun mergi mboten jenjem. Tumuli wong bingung, wong kisruh atine, wong ora tentrem atine menika gampang nibake sumpah. Gampang nibake sumpah. Ning sumpah wong sing ora tentrem atine menika mboten tinama dari panguwasaning Gusti. Berarti panjenengan mboten sawedi wis tau tate sumpah karo ingkang Mbak Yu Dewi Arimbi nek ora kepengin ngukup negara Ngastina, ora kepengin dadi ratu nang negara Ngastina menika mboten apa-apa, mboten apa-apa. Dilanggar ora apa-apa. Diterjang mboten apa-apa. Inggih. Mergi kula menika nggadahi ilmu sing nerjang sumpah ning ora iso bakal kena dosa. Menika estu, Dim. Nggih. Inggih. Mila panjenengan sampun ngantos ngiklasaken lho. Negara tinggalane wong tuwa sammenika ngaten. Menawi panjenengan dereng saged menggalih. Keng Rama menika sedanipun kaliyan sinten? Kaliyan Prabu Pandhu Dewayana. Ingkang Raka sedanipun kaliyan Werkudara. Werkudara anake putranipun Prabu Pandhu. Prabu Arimba putrane Prabu Trembuka. Antaning sing tuwa karo sing anak sing bocahe wis ora rukun. Wis ora rukun cecok. Menika sampun dipun takdiraken. Sampun dipun kodrataken menawi turasipun negari Pringgondani kaliyan turasipun negari kaya bebek lho. Karo sing wedok. Kaliyan garwanipun inggih menika Dewi Arimbi sing kepengin ngrukunake turas sing Prabu Pandhu karo turas sing Prabu Trembuka. Ning mboten iso, mboten iso. Kridhaning atitanku budak-budaning pasti budi dayaning manusa tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Arep kaya ngono pambubakaning manusa ora iso ngowahi kodrating sing maha jagat utawa sing maha urip. Inggih. Panjenengan dados pundi to, Ger? Pringgondani sugihe kaya ngene kok meh arep diwenehke wong. Pringgondani sing jembare kaya ngoten kok arep dikukup karo Pringgondani supaya aja nganti negara Pringgondani menika ingkang lenggahi turasipun Prabu Trembuka. Wah, pancen licik tenan Werkudara iku upama neng kene Werkudara gecek sirahe ta. Rumangsaku kok nek ora ana wonge kaya ya-ya. Kaya arep didak-idak oke. Lho, menika saestu arep murid kula ning nek sipate kaya ngene kula mboten seneng Dipati. Nggih, pancen nggih. Estu menika. Kula menika lho, Ger. Kula menika umpama dipun tanting Begawan Durna urip ana ing alam padang nang reh para kawula sak negara Pringgondani. Lah kok negara Pringgondani ajeng dilenggahi Gatotkaca terus panjenengan menika nuwun sewu, wong tuwa karepe didak-idak sirahe karo bocah nom. Gatotkaca menika dereng umur, Gatotkaca menika dereng dumugi yuswanipun. Ya to nek Gatotkaca menika pinter mangreh para kawula sak negari Pringgondani. Nek duna dungkap angenipun mangreh para kawula. Apa ora sampeyan menika ngiklasaken negari Pringgondani menika wujuding praja ingkang boten tentrem, boten ayem, merga nggone Gatotkaca nggulawentah praja, ora jegos, ora iso gawe tentreming para kawula. Ingkang dosa, lho apa ora dan? Piye ayo? Apa ora sempal boyoke? Menapa panjenengan boten mbayangaken panjenengan lenggah wonten ing praja Pringgondani menika tumuli kiwa menika putri 10 tengen putri 10 lho wah moncer nggih ta Dewate nggih nggih menapa mboten remen penggalipun mongko ayu-ayu sing kira-kira elek patek golek meneh nggih ta Dewate nggih nggih mangke to nggih nggih kula wis muni nggih mang nyuwuk ya omongan kula nggih nggih kula suwukane ampun kuwatir menika nggih. Lah kok panjenengan namung dipun badhe dipun dadosaken patih, nggih to? Kaleresan. Panjenengan namung badhe dipun dados patih ki pangkat apa? Patih menika nuwun sewu, pangkat apa kula sak nyuwun pirsa? Jan ora. Adipati Brajadenta, dudu kok Gatotkaca bayi wingi sore clandhakan lungguh sila tumpang kendangan dengkul anggepe Pringgondani iki
Gone nenek moyange Garkaca menika menapa piwun? Kula hati-hati ya, Kang. Iya, prayoga nonggon mulunggu. Wis ora kurang prayoga, nderekke Kakang Braja Musti sowan kesane Kakang Braja Denta. Iya, kala bendana prayogana. Ndok nggih, Kakang. Braja Musti. Ana dawuh timbalam apa Kakang Braja Denta? Mula kaki, Yai, ndak paringi purba wasesa. Matura marang panjenenganipun Kakang, sowanmu wis saka pribadimu dhewe. Apa diutus dening Pepunden Pandhawa, apa diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi? Ingkang sepisan aku ngaturake sembah pangabekti ndungkap angka 2. Sowanku diutus dening Kakang Mbok Ayu ngembani lenggahing Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Srana Kakang Braja Denta kuwi magang dadi Wrangkanata. Mula gandeng ki kakeh para nalindra Brahmana Raja Nerpati ing padha makuwon ana ing projeng Pringgondani. Sedaya para kadang uga wis padha rawuh. Mula mung kari ngenteni Kakang Braja Denta dina iki durung kepareng rawuh ana ing projeng Pringgondani tumuli aku didhawuhi dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya sumusul marang Kakang Braja Denta. Mula sowanku dina samengko iki mung kepengin nganti bebarengan sak lakuku tindake Kakang Braja Denta. Nanging perkara budalku marang Pringgondani kosik Yayi. Apan wis watara suwe pun Kakang ora sak pejagung kelawan Siadi. Ana ing penggaling pun Kakang tan bangkit pinambeng. Dina samengko ana tetombo nggone Siadi sowan ana ing projeng utawa Kadipaten Glagah Tinulu. Sadurunge kowe karo aku budal nang Pringgondani. Yayi ndak kanthi ora ketang sethithik ayo padha jejagongan ngrembug perkara bab ingkang wigati. Wigati tumrap apa? Tumrap negara Wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Ya, Kakang arep dawuh apa? Pringgondani widarbeke sapa? Pringgondani iki kagungane Kanjeng Rama Trembuka Sawarga, saksedaning Prabu Trembuka. Sing dadi ratu Kakang Arimba, saksedane Kakang Arimba. Negara Pringgondani ora ana ingkang lenggah dampar. Aku tak takon karo kowe, kowe iki anake Prabu Trembuka, aku putraning Kanjeng Rama Sawarga. Mestine winelek babakan ngelmu tata kaprajan. Iya. Aku saiki tak takon karo kowe, ngendi eneng jamak lumrahe ana anak putra Nalindra ingkang tinemu wadon tumuli peputra lan anake mau lungguh dampar. Apa kaya ngono ku ora nyalahi marang pranataning projeng Pringgondani, malah ora ming praja Pringgondani, nanging kabeh nganti negara Pringgondani entuk welaking Jawata. Sing ngrasake ora ming Gatotkaca, nanging kabeh kawula sak Pringgondani melu ngrasakake angka 2. Wong dadi ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara ki ning pundhaking ratu. Wong dadi ratu ya ora gampang ngayomi wong sak negara. Monggo Gatotkaca kuwi bayi wingi sore. Gatotkaca kuwi durung tutuk umure, durung komplit yuswane. Yen nganti tumpang suh ning asta bawat perintah negara ing Pringgondani, apa ora jeneng kowe karo aku nyengsarake kawula sak Pringgondani. Mula babakan kani pawadan kaya mengkene iki mau tak petung nggonku nyarujuki Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Prabu Trembuka, monggo sak sedaning Kakang Arimba sing tuwa dhewe Braja Denta, ateges aku kudu bisa menehi kanikmatan urip marang adi-adiku. Nah yen to aku dina engko wis dituwakake, monggo aku ora bisa menehi kamungten karo adi-adiku. Apa ora jeneng aku gawe kuciwaning sawarga Prabu Trembuka ya wong tuaku, malah negaraku dilenggahi karo Gatotkaca ingkang miturut penemuku Gatotkaca ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani. Mula Yayi praptaning Siadya ning Glagah Tinulu
kepasang yugya katujuh nginu dina samengko ora ijenan Brajadenta nggone bakalan judak anakku Gatotkaca nggone dadi neng Pringgondani dina samengko iki Brajamusti. Dadi kaya mengkono ngendikaning Kakang Brajadenta. Ora ana babar pisan. Nganti kaget atiku panjenengan paring pangandikan kepengin ngajak karo aku supaya ngraman ning Praja Pringgondani. Ora nyarujuki Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Ya, Yayi merga kuwi tinggalane wong tuane awake kepengin blengket negara Pringgondani dadi siji karo negara Ngamarta sarana jumenengake anake lungguh dadi ratu ning Pringgondani. Mula wektu dina iki wis dadi anteping tekadku. Aku kepengin jejegake pernatan negara ing Pringgondani. Aja nganti bubar mawut ora karo-karuan. Negarane wong tuaku arep tak jaluk. Kae negarane wong tuaku sing kudu ngukup ya Turasing Prabu Trembaka dudu wong kono-kono Brajamusti. Oh ya pikiran. Wis. Aku ra iso karo sampeyan to, Kang. Aku karo pambegamu. Najan wujud sampeyan ki buta ning dene Kanjeng Rama diwulang supaya duwe jiwa kasatriyan. Najan wujud buta tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Lah ora kaya dina iki kok Kakang kok ngendika kaya mengkono to, Kang. Nek ngono sampeyan ngelicati sumpahe sampeyan. Sampeyan tau sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora kepengin gugup negara Pringgondani. Pringgondani mang pasrahke karo Kakang Mbok Ayu Arimbi apa sampeyan lali? Apa sampeyan supe? Apa ora kelingan, Kang? Nek ganti wong urip ning alam pajang kuwi kok ngloncati sumpahe dhewe. Kuwi wong kuwi ora bakal ketrima uripe lawanging kanugrahan bakal ditutup. Betul maut barang. Ya warna-warna barang. Kala Bendana. Apa, Kang? Brajamusti, apa Kakang? Aku ana ing kene wis netepake kelawan jati dirining Brajadenta. Aku ora pengin direh dening sapa wae. Brajadenta madeg lan duwe penemu dhewe. Wondene penemuku iki diluputake monggo anggone padha nyurasa marang karepe Brajadenta. Nanging niatku mung kepengin jejegake marang pernatan negara Pringgondani lan aku ora sotah yen to negaraku dikukup dening wong liya. Kuwi negarane wong tuaku, kuwi negarane bapakku mbiyen. Ora ana wong liyane Turasing Prabu Trembaka ing bakal dakah-dakah nglungguhi dampar kencana negara Pringgondani. Yen wani bakal lungguh dampar negara Pringgondani ajange ning dadane Brajadenta, Kakang. Ing saweting bakal tumiba kasalira dening Kakang Brajadenta ora sah mulang karo wong gerang. Ora sah ngajari karo kadangmu Brajadenta pinter njara langit. Ora menang karo Brajadenta. Ning saora-orane aku ngemutake lawan Kakang Brajadenta, aku ora nedeng edan, ora sambo elingake. Saiki mengkari dalan loro, kowe gelem melu aku apa kowe melu Mbak Yu Arimbi? Oh, la dalah. Waduh. Ora wis kae dadi kowe. Wah, saiki iki wis keracunan. Kowe keracunan, kowe kena virus corona. Kowe nek kaya ngono kuwi apa kowe iki dadi ratu to, Kang? Wong kowe iki wis ngendika ora kepengin dadi ratu. Wong dadi ratu ki mula tak jaluk kanthi banget wis to. Sing jeneng kamukten ning donya ki mung sedhela. Kuwi ibarate kaya dhewe mung sak geblaring cicat. Tacit. Mung sedhela. Ibarate kamukten kaya dhewe wong mampir ngombe, ning ya madang barang. Lho, kamukten derajat pangkat basa donya ki ora digawa mati. Ning sing digawa mati kuwi tumindak sing apik, klebu Kakang Brajadenta.
kuwi netepi karo sumpahe kuwi arep kowe iki wujude buta lahirmu wis elek ning nek iso batinmu tumindak apik mergo apik elek kuwi ora ditonton saka blegering raga lho arep rupamu elek ning nek tumindakmu apik bakal dadi mustikaning jagat ning arep ragamu apik ning tumindakmu sak ngisoning dramaan kuwi bakal disekiti karo wong sak donya bakal dicip karo sak pepanjange wae keliyan to Kang apa-apa ki sing dititeni iki tumindak lho sing dititeni iki tumindak ora perkara sugih wis ana sing cedhak sampean ora ana lah kuwi wong ngawula bandha donya nek wong ngawula pakarti kuwi beda wong ngawula tumindak kuwi beda lho yo tak derekke suwat Kakang Mbok Ayariwi. Kala Bendana. Apa, Kang? Kowe rasah melu rembugan. Iki rembugaku karo Brajamusti. Oh ya wis tak patenane ceklik. Iki rembugaku karo bakat jagat Grinata ya Gusti kang murbeng dumadi. Ora sah dadak kemersik-resik kaya pendhita mejang karo muridé. Kamuktening lair ya pringgondane kengko dadi kukuk awake dhewe. Yen upama aku dadi ratu ning pringgondane kowe bakal kecipratan kamukten. Gunane apa kecipratan kamukten yen besok patiku bakal kedungsang-dungsang dalane. Ora entuk dalan ingkang prayoga. Oh, lah dalah gunemamu kaya pendhita wis ora klepetan marang dedusan. Menggari dalan loro kowe melu aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yen aku melu ora sudi nyawang sedulur sing pranyata lahir batine ora jumbuh karo rasaku. Ayo minggat, aja ngregeti mripat, aja ngregeti jrambrah kadipaten glagati nulu minggat. Brajamusti ora minggat sabet dampar pecah siramu. Wah, ayo lunga aku Kang. Ya saya lagi banget ya kan iki malah ana perpecahan keluarga Kakang Braja cinta mentolong karo Kakang Brajamusti moko-moko tugas sedulur wis padha mbelani perkara bener karo Allah Kang Elinga yo Kang Elinga wis tak andani aja gugu suarane kirek loro iki ta Kang aku ngerti Kakang Braja Denta sikape kaya ngono kuwi. Mergo Kakang Braja Denta gugu karo omongane wong sing ora seneng karo rukune Kadang Braja karo Upeng Jawa. Eling ya Kang, eling. Kala Bendana. Eling marang Braja Denta Kang, aku ora milih. Terus ayo tak jak nang Pringgondani kowe kastrani Gatotkaca. Ora sudi. Luwung aku kelangan dulur kabeh yen pancen padha ora gelem nyawiji karo Braja Denta. Ngono kowe mentala karo Kakang Brajamusti. Kowe yo mentala karo aku. Ora mentala sebab apa? Ora melu karo Braja Denta. Ayo kono melu kakangmu Brajamusti minggat sisan. Lunga sisan. Aja cedhak-cedhak karo Braja Denta. Kowe kelepetan dosa karo Braja Denta. Kala piye? Buta nek kurang saon. Sinten? Kalau Bendana ming arep minggate kok notok lho. Lah ya ketotok. Aman jangge? Nggih. Leres nggih kedangaten menika. Menawi mboten dipun tegeli sedulur menika nek pancen ming arep elek-elek. Napa sing dijangka ora bakal kelakon? Inggih. Ora sak digagas. Inggih. Kelangan Brajamusti, kelangan Kala Bendana, Kurawa dados sederek panjenengan. Oh inggih. Mangke panjenengan nggadahi derek citraksi menika gayange Raja Majama. Nggih. Ning nika niku pinter. Terus Brajamusti Kala Bendana nek Brajamusti ora bakal wadul. Wong Brajamusti niku watake satriya. Satriya niku nek tumbak cucukan mboten netepi jiwaning satriya. Ning Kala Bendana. Kala Bendana pripun? Sowan teng Pringgondani, Pringgondani wis komplit Pandhawa. Anak-anak Pandhawa komplit kabeh, Panakawan ya komplit.
Kala Bendana matur nek Brajadenta ajeng dados kraman teng Pringgondani. Kabeh kaget. Petruk gareng Bagong ngerti kabar kaya ngoten brubut melayu kabeh. Wonten sing gawa pacul, wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng damel napa e? Mboten do damel napa-napa ning goleki sampeyan ajeng ditutuki pacul, disekop cengele. Nama niku mbok sing apik to, Depate? Napa nggih ngaten apa? Ketoke kok ngaten. Wah, lah kok nyemelangi banget aduh. Kok dadi terancam. Napa? Terancam. Terancam napa terang? Kok tindakipun ingkang layipun Brajamusti kaliyan pun Kala Bendana dicandet. Dipripes sing apik-apik. Brajamusti kowe adikku cah bagus melu karo pun Kakang. Pokoke nganggo tembung sing apik aja nganti Brajamusti muntap kala Bendana nesu. Nggih. Mengke nek dilos mbok menawa Brajamusti gelem dadi manunggal dadi siji, kala Bendana gelem manunggal dadi siji. Lho, panjenengan wuh kekuatane. Ning nek nganti Brajamusti kala Bendana tekan Pringgondani, monggo panjenengan ning ngoyak ora kecekel. Oh, kula sing almarhum. Inggih. Inggih. Antasena, Antarja do goleki kula. Do nggawa tampah biu-biu ping. Monggo senjata. Yen pancen petunganmu pun Kakang iki tumindake bener lawan rasamu kowe nyengkuyunga. Yen kira-kira ora jumbuh karo adimu, kowe tak wenehi kamardikan bali marang kasatriyan, ora usah melu-melu perkara iki mundak gabul pulute. Non ngestaken dawuh. Semono uga Wadyabala tak keparengake tak paringi kamardikan yen pancen bakal milani Brajadenta kanthi ora kepeksa ndak nilani yen to dianggep Brajadenta kuwi mulang sarak ndak wenehi kamardikan bali marang papane. Aku ora diwangi, niatku ora apa-apa. Merga wis ana ingkang nyengkuyung lho kuwi para Sata Kurawa. Leres.
Kumyang gumara sangkyaning prawadya Balakuswa Pasur tambur myang suling pepandhen dalutak ing pengajap wangsul teng negari Ngastina lah kok mangenggokke dalan niku pripun enten apa wan napa tasih wonten kewajiban ingkang kedah sinangkul dening sanggaring para sata kula ingkang putra ing Banjar Jungut pun Dursasana Cemadung Dawala Manwerta, manwerti, mansengkunar, mansengkuni kula nungsung pawarti lho. Cemadung dawuh man. Pamanadyan putra pun sanggari para sata kula ajeng waksul teng negari Ngastina teka dipun nenggokaken palginipun kepala kula Cemadung dawuh man. Iya, citraksi. Nggih. Kuku kula ajeng nyuwun priksa wan. Sesebabe napa kukura ajeng wangsul kok malah denggokke dalan kepareng kula cucu madong dawuh timbanipun paman Harya Sariman. Kowe pengen ngerti? Nggih, Man. Meneng ngrungokke. Sendika. Punutus sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Kurawa ngetutke panjenengan kaliyan Bapa Durna. Pun bubar pasewakan Kadipaten. Kurawa nekuk penjalin badhe wangsul wonten negari Ngastina kok dinggokke dalan. Lah kowe tak kandhani. Wigatine apa to sababe Kurawa tekan Kadipaten Glagah Tinulu? Iki nek ora ana wigati sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana tangeh kelakone aku tekan Kadipaten kene. Nggih. Dawuhing Koko Prabu pripun? Anak Prabu Duryudana midhanget pawarta yen to Gatotkaca bakal dijenengake ratu ning Pringgondani sing kudune duwe hak wewenang tumraping negara Pringgondani kuwi Adipati Brajadenta. Nanging lha kok Adipati Brajadenta nyarujuki kelawan Gatotkaca nggone dadi nalendra. Tumuli aku didhawuhi supaya gawe srana Sang Adipati Brajadenta aja nganti sarujuk yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Tegese ngene, Dur. Njupuk iwake aja nganti buthek banyune utawa nabok nyilih tangan. Tegese Pringgondani digawe geger nanging ora Kurawa sing gawe geger. Gatotkaca kelakon dadi ratu ateges wuwuh kekuwataning para Pandhawa sesuk muwi kekuwataning para Pandhawa nggone napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Lah iki kowe ora dikeparengake bali ana ing Ngastina nanging nderekake Sang Adipati Brajadenta nggone bakal ngamuk neng Pringgondani. Ya kuwi nglengserke Gatotkaca nggone dadi ratu neng Pringgondani. Dur munggo kuwi wigatine dene kowe tak enggokke dalane. Wah. Lah. Ngapa kok sajake kowe bareng krungu apa sing tak kandhake kok katon pucet cahyamu. Liya entuk bejo niku kok Prabu Ngastina. Loro sing dikongkon wong tuwa tuwas pupuk brabas. Ora iso mikir. Ing atase Gatotkaca niku lungguh dampar keprabon. Mongko Gatotkaca niku turasing Prabu Tremboko. Sing nglungguhke Gatotkaca niku Dewi Arimbi. Arimbi ku anake Tremboko. Niku wis cetha. Gatotkaca sah nglungguhi kedatone wong tuane, ya nglungguhi kedatone mbahne. Kok sampeyan dikongkon supaya gawe srana Brajadenta ora trima Gatotkaca dadi ratu kok gelem. Lho, tuwa-tuwa ora iso nggo patuladan. Terus sambung rapete apa kalih Ngastina? Gatotkaca ora ganggu gawe kamuktening wong Ngastina. Gatotkaca ora gawe kisruh kamuktening wong Ngastina. Gatotkaca lungguh dapun, ya ampun. Kok begitu sih, Man? Sampeyan niku lho kudune pati niku ngemutke karo latune. Apa to kewajibane welangkana to? Apa to kewajibane sampeyan dadi patih? Niku kejaba mlanata sagung kawula negara Ngastina, nek ana latune sing tumindak ala sampeyan ngelingke. Niku kewajibane patih. Mula akeh-akeh patih niku luwih tuwa tinimbang latune, merga supaya iso
nutuli karo latune tumindak sing elek ning sampeyan ora. Astagfirullah. Kok kaya ngono kahanane. Niki padha kalah golek perkara. Sing lekoso nggih Kurawa. Sampeyan ming nuwun sewu paitan ngenggokke dalane Blajadenta. Ning nek dadi pepelangan sing tumandang Kurawa, sing lekoso Kurawa, sing lala Kurawa. Oh alah. Wong ngono kok dadi patih. Sampeyan niku nek teng daerah kula dukuh ora masuk mandak kandhane. Aja kok dukuh LTW lah masuk. Aku dadi patih negara Ngastina kok miwaton iya sendika. Nek latune tumindak elek niku sampeyan niku kudu ngemutke. Nah, iki. Sampeyan niku kula pikir ana tetembungan gumantung karo dhuwit. Kok yang ngono kok patih. Oh, Citraksi niku wong ora tau usul dimbengi niki iso usul. Mergo saking klerune Kurawa. Mergo saking salahe lakune Kurawa. Blokasuta, nek sampeyan ajeng uthik-uthik Galukata dadi ratu, ngembet karo para sata Kurawa. Sampeyan dawuh karo Kurawa, kula ora melu, kula ora bakal cawe-cawe. Dinapak-napake Galukata niku anak kula, niku anake Werkudara. Anak Werkudara niku padha karo anake Dursasana. Ben dikira Dursasana niku palayune teng pundi malih. Wong saya tuwa niku paling boten pun bakale ora ana. Nek nganti kula niku saya tuwa net kula niku mung nglumpukke doca. Pati kula sesuk ora pati sing Kusnul Khotimah. Wah, durma gati omongane. Lho niku tenan. Durma kula mboten melu perkara niki. Kula ya mboten melu. Kejaba kula tesih skripsi. Niki menyita karo wektu kula. Mula kula mboten ajeng melu-melu perkara niki. Bulma. Kena ora mangkat ning aja takon dosa. Kowe tak aturke anak Prabu Duryudana kowe nampa pidana. Kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana. Oh, lah iki. Wah, lah iki wis ala gedhoane tumbak cucukan. Wis ora ana ututane sithik-sithika. Ana wong arep tumindak apik kuwi kandhake karo sing kawogan. Ana arep tumindak apik kandhake karo sing kawogan. Wah, ngenemoni lelakon apa sampean niku? Urip kok dinggung-gunggung pakarti sing ora prayoga. Ah, kok lumangsaku kok kaya kebangetan banget le golek-golek gawean para sata Kulawa. Dursasana wonten dawuh. Tak tonton kowe ora mlaku utawa ora ngetutke tindaking patih senggone aja taken desa. Aturke anak Prabu Duryudana. Kurawa sapa wae sing ora melu ning pringgondani aja taken desa, mesti nampa pidana saka anak Prabu Ngastina nggih. Wah, Pandra tata Gatisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Dana Margana Samirana lan Barayang Samirana lan Barayang wisikan magulingan lima
Wis ora deh, aku tekan Kadipati Jlagati lulu ki atiku wis ora kepenak, Kang. Bareng aku luwih cumurupi karo Begawan Juna karo Pati Sengkuni. Rasane atiku saya gak kepenak. Lah, rak tenan to ndara dasih. Apa sing dadi ratapaning atiku? Kakang Brajajaya sajake diubup-ubupi. Utawa jaja-jaja karo Begawan Juna karo Pati Sengkuni mergo aku apal karo sipate wong loro kae aku apal. Arep ngene karo Begawan Juna. Ana sing luwih akara murka ya kuwi Ratu Kestina jenenge Prabu Duryudana. Sesembahane Sengkuni karo Duna kae. Kae ming alat kae ming sarana. Wah dene iki duweni watak elek kuwi Prabu Duryudana. Iya, lah kok dadi tekan semono. Mesti wae ana rasa kuwatir saka penggalian sinuwun Prabu Duryudana. Nggone Gatotkaca bakal dadi ratu ana ing negara mriko. Rasa kuwatir wau. Wedi to. Ya kuwi Gatotkaca iso mumbuhi kekuwatane para Pandhawa, rak ngono. Iya. Tumuli utusan Duna karo Sengkuni mbok menawa kajajahi penggalihe Kakang Brajajaya. Sajake pancen ngono. Terus saiki aku tak nanting atine Kakang Brajamusti karepmu piye? Nek niatku pengen ngelingake karo Kakang Brajadanta. Nek sampeyan ngelingake kliwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ora Kakang Brajadanta bakal eling Purwodusina. Satekan Kadipatèn Kang, ora satekan Kadipatèn mengko ndak balah ora prayoga. Nek Kakang Brajadanta tekan kene ya disuli prisa sarta diemputake sing apik-apik. Wah dene ora kena diemputake aku weling karo kowe ya Kang aja tok ladeni. Mergo nek kanthi tok ladeni nek sampeyan perang karo Kakang Brajadanta Durna Sengkuni sakurawane padha keplok-keplok suka parisuka merga iso ngedu karo turasing Prabu Trembaka. Ya pancen mengkono Brajamusti. Brajamusti adikku cah bagus mandeka dhisik Braja. Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang Samirana lan Parayang wisikan magulingan lima Kakang Brajadanta adikku diadiku cah bagus. Brajamusti ya aku sing nututi lawan mlayumu. Babal karepsa ning pun Kakang wekasan ora iso menggalih kanthi wening ketrucut ucapku nggonku nundung lawan Siadi. Sisihna aja mbok gawe rasa kowe adikku ingkang wiwit cilik tekane wis kaya ngene kahanane kowe gulang-gulung karo aku bebasan ora nate genggang sarikma. Kakang Brajadanta iya. Sabanjure aku nyadhong dawuh timbalaning Kakang Brajadanta ngambali kang dadi pirembuganing pun Kakang lawan Siadi. Nggone ngrembugan apa ing minangka dadi pengayoman. Dina samengko negara Pringgondani bakal antuk nalindra anyar ingkang bakal iso ngayomi marang sagung kawula dasih. Yen bisa ngayomi marang kawula wae tak kira pancen Gatotkaca pantes dadi ratu, nanging yen to nganti duna dungkap nggone ngayomi maing sagung para kawula. Merga saka dasarku Gatotkaca kuwi bayi wingi sore. Dheweke durung duweni aja demen ngilani karo Gatotkaca. Ngrumangsanono Kakang lan aku kuwi wis dadi wong tuwa.
Nadyan akeh pengalamane Gatotkaca luwih pinter tinimbangane awake dhewe mula Kakang Mbok Ayu Arimbi dawuh karo aku Kakang Brajadanta ingkang didhapuk bakal dadi warangka nata ing Pringgondani. Gatotkaca duwe kepinteran, Kakang Brajadanta duwe pengalaman, loro-lorone ento manunggal dadi siji. Geger kanan Pringgondani. Monggo ndak sekarepke marang Kang Begaling Kakang Brajadanta. Nanging yen bisa tak kandhani sing apik-apik, tak tuturi sing becik-becik aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Ayo tak kandhi Kakang, tak gandeng tangan mumpung isih padhang rembulane isih jembar kalangane. Nyawijia karo Kakang Mbok Ayu Arimbi ngestreni Gatotkaca nggone dadi ratune. Dalah pancen wis buntu pamit jak apa legane atiku taunono windanana ora bakal leren yen pancen Kakang Brajadanta kepengin nyoba kasektening Brajamusti. Wah dalah ora tegake patimu rasah kokian gunem tanpa guna neng kene ditemtokke Brajadanta apa Brajamusti sing tekaning padha kelakon macam kowe. Dola bali ya kan rembugan kaya aja ganti dadi pasulayan nek kowe gelut karo Kakang Brajadanta ki wong sing ora seneng padha keplok-keplok wong sing ora dibonom ning aku ora wegah nandhi kridaning Kakang Brajadanta. Aku percaya Kang aja nuruti karo mubal babare kadepson iki ana sing luwih kawogan ngadili perkara iki. Sapa? Kakang Mbok Ayu Arimbi karo padha Penjawa Kang. Bali wae nek Pringgondani matur Kakang Mbok Ayu Arimbi karo para pemuja Penjawa. Nek Kakang Brajadanta wis merang kapuji karo negara Pringgondani. Yo. Turnaina panalingan romajaring ratri pinenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda Sama selalu gembol semoranti awela nang bro mbok meyong tergelung sengit inggih tresna karo bojo tresna karo anak tresna karo sedulur disisihke
Kadang kala pancen menungsa utawi tiang-tiang menika badhe ngrendheti anggenipun badhe anggayuh dhateng derajat pangkat tuwin badhe gayuh dhateng gegayuhan ingkang luhur. Kasinggihan makaten. Contonipun Braja Musti menika. Najan kanan Mas Brajadata menika mboten nate pisah. Bebasanipun renteng-renteng reruntun nganggit kalit ngantos dewasa. Nanging nyatanipun dinten sakmangke menika benten pemanggih. Nek wis pancen beda penemu, ya wis ora usah deman meneh. Ora usah wene diwenehi rasa ora sembodo karo Le Sumbar. Lagi dicoba karo Mas Brajadata iki wis mlayu sifat kuping karo Kala Bendana. Mesti kemawon badhe wadul dhateng para Pandhawa, minggahipun wadul dhateng Kang Bayipun Dewi Arimbi. Kasinggihan mekaten. Dewate Pripun? penemu sampean pripun, Dik? Nek cara kula ngibarate kaya dene wong nyabrang kali, Nggih. wis tekan tengah. Maju ya teles, mundur ya teles. Nggih, pancen bener. Saya nek le ndodok Kang Trah Banyu wis teles kabeh. Nggih. Mula apike ya maju mawon. Maju terus, pantang mundur. Iya. Nek pancen Garkaca ora gelem mundur saka dampar Kencana Negara Pringgodani, lho gunane apa Garkaca urip ana ngalam padang? Pateni. Iya. Pateni sisan. Gatotkaca Ngestaken dawuh. Werkudara ora trima, pateni. Werkudara mati, Pandhawa ora trima, pateni kabeh. Pandhawa mati panjenengan mboten wonten ing ngagro-agro enggak dampar keprabone Pringgodani. Lho, menapa mboten kleleng? Iya. Ngaten Bapak Peneban. Nggih. Pandhawa niku wonten sing duwe. Sing duwe sapa? Prabu Kresna. Prabu Kresna kira-kira melu-melu pateni. Wila. Prabu Kresna mati Sencaki ora trima. Sencaki le ora trima ora mungsuh nak Mas Brajadanta kok ketoke ora tekan goleki sampeyan. Kok sing apik omongane niku. Ora kok terus kula barang disangkut pautke. Lah sampeyan sing gawe ada-ada. Pun to, mboten saged kang grum lalu kula. Bidal nggih. Iya. Caketi Pringgodani. Nek pancen Garkaca isih gedangkrang sila tumpang wonten dampar Kencana Negara Pringgodani. Dumpoe kok mempeng. Bates manis tansah tak enteni Sireping Sang Hyang Arga kemantosing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita. Amung Sang Hyang Pratangga Pati njemdhosake Brangwetan. Kalinga mega sarta gunung-gunung parantene bisa mrebawani jagat raya Dewi Tatasing kamandyan. Dewasena wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara. Sukramangkara tumpak mentot sampun wancinipun petruk sowan ngersanipun para lenggah utaminipun sami lenggah wonten ing Desa Pulutan dalu menika ngawontenaken malam keakraban. Lah menika langkung wigatos menika malam keakraban tasakuran penyuwun. apa konsumsi kok komunikasi
Seksi konsumsi le maringi Petrus. Ora kurang-kurang. Lagi iki lho ana wong mayang kok disuguh sate. Lek ku arep mangan ya apa iki mongko ya nek disawang ya ketok kaya lenuk kae wong jeneng melek sewengi lambene ngoceh pikirane mlaku tangane mlaku sikile jejak iki ya pancen ya wetenge ya sok makruwuk-kruwuk ning pancen dadi larangan wong mayang ki aja mangan topo sewengi arep tak kon mangan buriku wong untune ya entek adi iki sate sepiring ki mung disawang wong loro. Aku ora wani mangan, buriku ya ora wani mangan. Ayo wis ming awal ya isih enum kae rawuh ning omahku ya elek tetepan. Wis nyuwun pangapura mboten dados menapa. Ya karo undang Kang Gareng karo Bagong dikancani Mbak Waluya ingkang dawuh Pak Haji Tombina. Mbak Waluya ora dikeparangake nderek wonten ing Limbukan nanging dipun keparengaken minggah wonten ing Goro-Goro. Matur sembah nuwun Mbak Waluya. Monggo tak undange nek sawise aku undang Gareng karo Bagong kancane Mbah Waluya mesti gayeng dasare suwe ora ketemu Mbah Waluya pirang-pirang tratak ora ana bintang tamune lha saiki iso kangen-kangenan karo Mbah Waluya kedhep tasma aku nyawang selendang biru iya taun ndang nganggo selendang biru terus Gareng karo Bagong terus mak jedul ayo wis anu ta terus pakeme ngono ta enggak tatapan janjimu selendang biru terus dadi srepeg terus aku karo Bagong metu ya jarimu ora mung awake dhewe iki ora ning ana kancane biasane bintang tamu iki toke nggon limbukan pas oke-oke wong delok nek Mbah Waluya ning pulutan ya jagat pangestu karo wayah tura jagat kula Werkudara Pasupati kakekku ana dawuh apa wancing wis katetepake wektu ing nalika semana wis dadi pirembeganing para sepuh saka pitunganing Poneyanging Wirata wis nekani nggih saking para Jenerpati ngempodo anjenengi lenggah ana negara ing Pringgondani wigati ning karsa tanara liyan kejaba mung nggone kepengin mahargya sarta anekseni ya kuwi jumenengan ana ning wiwit ngarep aku wis matur aja nganti didakwa ora-ora dening kawula Nayaka Pringgondani disengguh Werkudara milik marang negara ing Pringgondani tumuli aku jumenengake anakku si Gatotkaca sing duwe gawe dudu Werkudara nanging kabeh saka karepe Harimbi mula perkara iki aja nanting karo Werkudara nanging dawuh marang Harimbi monggo piye kahanane teka kaya mengkene Harimbi wonten maring dawuh Kanjeng Eyang Marata coba matur marang Yang Wirata sababe apa lah kok dadi durung ana tandha-tandha kawiwitan pawiwahan wisuda negara Pringgondani walih-walih menapa estunipun angrantu dhateng suwanipun kadang kula ta sakmangke supados jumenenganing Pringgondani sakmangke sineksen dening sederek-sederek tuwin turasing sawarga Kanjeng Rama Prabu Trembuka Kanjeng Eyang ning durung ana tandha-tandha bakal suwaning si Brajadenta kasinggihan mekaten ngene yen to nganti kesuwen sarta iki mengko ora enggal kawiwitan tanwurunga bakal dadi rasaning para Rajanepati kang padha ngrawuhi pawiwahan wisudan ning Pringgondani mula saka pitunganing Yang Wirata aku njaluk aturing putuku Si Harimbi monggo kepiye dalan ingkang kudu dilakoni supaya enggal kabeh bisa kasembadan anakmu Gatotkaca uga tumuli dadi wisuda dhateng Atmaja kula pun Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani
yen nganti ana muga-muganing kadangmu kabeh ugi dados ing kawuningan bejatosipun kadang kula brojo sedaya sampun nyarujuki malah saderengipun kula badhe netepaken jumenengan estunipun kula sampun pirembagan kiran sedaya kadang-kadang kula sedaya nyarujuki dhateng wisudanipun anak kula pun Gatotkaca Kanjeng Eyang. Lho, yen to pancen kaya mengkono tak kira ora ana sowaning kadang brojo samengko ora dadi sabab Putu Prabu Punta bangun miturut sarta manut marang Pangleng Nalindra ing Wirata. Harimbi wonten maring adawu dina samengko bakal ndak wiwiti wisudan ana negara ing Pringgondani. Aja nganti dadi pengantu-antuning para raja Narpati kang padha ngrawuhi madaning pawiwahan wisudan negara ing Pringgondani. Kersa waduka kados mekaten kula kantun dederek. Mula kang sangka kuwi putramu Gatotkaca mara gagih timbalana supaya ngadhepun Hyang Wirata kene. Harimbi miat langening kalanggiwan amenggekono dasare mangsa katiga ing Gatotkaca wonten timbalan mara maju kene nggir ulun bakal paring dawuh kalawan jeneng para kulup Gatotkaca. Irikata Dyan Gatotkaca tinun mapak Timbalaning adawu Kanjeng Hyang wahyaning mangsa kala wis nekani wanci wis netepi piye saking para raja Narpati ing padha ngrawuhi pawiwahan wisudan ning Pringgondani Nalindra 1000 negara ingkang racak-racak kepadha kepengin angawuningani jumenengane kula putuku si Gatotkaca kasinggihan paduka Kanjeng Hyang. Mula wektu dina iki ingsun ingkang wis pinercaya dening para Nalindra misuda kalawan jeneng para kulup putuku Gatotkaca bakal ndak biyawarakake bakal ndak wisuda lenggah damar keprabaning Kanjeng Hyang. Sakti nira ing ujaran wang-wang ladal jagat dewa batur jagat pangestu ngoro lah kok jebul barang wis ngagem busana keprabaning Pringgondani ladal pantes murwat kan wujudanmu putu paduka Kanjeng Hyang ingkang wayah nyuwun pangestu ya bakal tak pangestuni Kanjeng Hyang Puntadewa utawi Kanjeng Puntadewa kula nyuwun pangestu. Iya kulup. Ndak pangestoni Wandrawati kula nyuwun pangestu. Iya nggih. Ndak pangestoni kulup Gatotkaca. Rama Kyai kula nyuwun pangestu. Wah, Gathok. Para Serpati mugi andadosna ing kawuningan. Rikelenggan sak mangke kula Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati. Dinten sak mangke sinarya dening wayah kula pun Werkudara menapa dene Arimbi minangka dados turasipun sawarga Prabu Trembaka. Rikelenggan sak mangke jumenengaken wayah kula pun Gatotkaca jumeneng Nalindra wonten negaring Pringgondani ajejuluk Prabu Anom Gatotkaca.
sira wis dadi Nalindra nanging tetepo kelawan kewajibaning Nalindra ingkang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara kuwi ning pundhaking Nalindra. Kasinggihan mekaten. Kumrusak ana ing sak jabaning pendopo kae dudu kok udan sinemeni. Nanging kae swaraning para Nalindra ing padha anekseni lenggahing kulup putu Prabu Pringgondani ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Atmaja kunggir Gatotkaca wonten dawuh Gatotkaca wonten timbalaning adawuh ana tetembungan dana siasat kelawan sama beda dana denda. Ora perlu akeh-akeh pun wong Ndrawati anggone paring sangu lawan Atmajaku ing Pringgondani. Nadyan wong liyan kebrayan labuh tumraping negara pinaring ana ganjaran ingkang sakmurwat nanging nadyan to kulit daging kula warga mongko nerak pacak nerajang waring praja aja wigih ring-ring paring ana pidendhan ingkang sakmurwat. Lho iki ngestaken dawuh. Wah, Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Gawe tentrem sarta gawe uriping para kawula kebak lawan kabungahan. Yen nganti nalisir saka angger-anggering kewajiban minangka dadi ratu lan kewajibaning kasatriyan. Aja takon dosaku dhewe ingkang midana karo kowe. Niki ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai. Piyak. Nuwun, Ger. Oh. Rainasma bang wangaruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkanegara sageter kene dunganing konglir wuwu sing pine panca nun amit pasang kaliman tabi dina bena ing ladeni dumawaing tawang tuwangger mriyem pusaka ing pring Brajamusti nderek mangayu bagya sekethi jumurung. Paman Brajamusti ngaturke panuwun dening paman wis kepareng jumurung marang lekase Gatotkaca inggih namung mugi andadosna ing kawuningan. Ila-ila jaring para kina sami nyebataken yen kanugrahaning teka kuwi pacobane bakal jumepak jebul nyata nggih. Anggen kula sowan wonten ing Glagah tinulu sowan Kakang Brajadanta boten tinampi kanthi Kakang Mbok Ayu Arimbi. Satemasak mangke ingkang paman ing Glagah tinulu ingkang paman inggih menika kadang kula Kakang Brajadanta madheg raman wonten negaring Pringgondani boten nyarujuki lenggahipun anak Prabu Pringgondani nggih. Brajadanta teka kowe ora ngelingake marang keladu ing patrap kadang mutuwa. Sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dhateng Kakang Brajadanta ewadene sampun boten dipun dhahar. Semunipun sampunipun antepi anggenipun boten kepingin anak kula Pringgondani lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Brajamusti Gatotkaca anakmu lanang tumuli metu saka ing dadaya ing Pringgondani saka lah nek ora lidhok ujaring wong gaplok sekawit Arimbi matur kelawan Eyang ing Wirata ya panjenengan ingsun yen to kabeh kadang praja wis nyawiji lan sarujuk kelawan lenggahing si Gatotkaca. Piye Bratasena? Wah,
aja takon aku. Iki dudu perkaraku ning perkara. Anggo sesumbar lindhu bumi Gondani iki kraman saka glagah tinuladi pati Brajadenda leganing ati kok tak tampa pangestune wong tuwa tampanono kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan iki bareng kula munjo atur ngersanipun Paman Brajadenda kowe arep matur apa Paman estining manah mboten wonten darbe niat kula lenggah dampar kepraboning Pringgondani menawi wonten dawuhipun Kanjeng Ibu Arimbi ingkang dawuh dhateng putra pun Gatotkaca mila kula estunipun boten milik dhateng kedaton ing Pringgondani kula boten milik dhateng kamukten ing Pringgondani menawi Paman Brajadenda badhe kepareng panjenengan pepunden kula Paman monggo nanging kula suwun sampun ngantos ambyak awur-awur damel cintrakaning kawula sak negaring Pringgondani kula aturi nyirep mawi tirtaning kesabaran dampar kula caosaken dhateng jengandika Paman Brajadenda wah latalah wah piye kowe jagat iki nganti padha nilaga jebul ora sumbut karo kondangmu ora sumbut karo gelarmu nangka dadi pengayomaning kawula sak negaring Pringgondani Gatot Ratu kuwi wis wani madeg minangka dadi pepayung. Ratu kuwi wani ngadeg dadi pengayoman. Kawula Pringgondani ingkang cacahe mayuta-yuta kabeh padha mesem guyu merga entuk pengayoman ya kuwi Gatotkaca. Padha duwe pengangen-angen negara Pringgondani kuwi bakal dadi negara ingkang becik bagi negara ingkang gedhe. Uripe kawula padha kepengin tentrem ambyar merga Nalindra Pringgondani ingkang lagi wae diwisuda jebul mringkus ora beda kaya wong wadon sing jeneng ratu ya aja gampang lilih atimu Gatotkaca aja nyawang sing dadi kraman kuwi sapa yen pancen kuwi wis dadi kraman tumraping negara wis mbebutek katentremaning negara ing Pringgondani aja nyawang sedulur, aja nyawang kulawarga, aja nyawang kuwi sanak kadang mitra kawruh. Kuwi dadi mungsuhing negara, wajib mbok singkirake. Lah kok malah kowe sing mringkus, kowe ora wani adu arep karo pamanmu Brajadenda. Srikata Dyan Gatotkaca tinon mapakaraka suta tekapira Kresna ing Paman Brajadenda Gatotkaca piye yen pancen paman wis niat bakal dadi kraman negara ing Pringgondani Gatotkaca minangka dadi nalindring Pringgondani wajib nyingkirake kraman ora usah dadak paman walangan.
Kelabuhan nom Pringgondani. Nadyan kula nuwun sewu panjenengan menika kacariyos babaran kayuangan. Nggadahi kasekten ingkang mawarni-warni ning kula nuwun sewu lunggir mboten angias dhateng paduka. Menawi katanding dhateng kegiatanipun Kakang Brajadanta kula kinten mboten saged monggo pulya. Nadyan Gatotkaca remuk disawurke putung dibandhemke bakal tandhepani negara Pringgondani. Nggih, kula pitados. Nanging menawi ngantos jengandika menika mangke kasoraning yuda menapa mboten damel lingsem nalindring Pringgondani. Banjur aku kudu piye Paman Brajamusti? Menawi kalilanan kula tak apa pancen mengkono? Inggih, yo gage manjinga Paman Brajamusti. Mestakaning dening Sang Gatotkaca ing pamaning glagah tinulu. Parandening Ra Sang Brajadanta mestaka pecah, parandening mangke nyarengi pejahing Sang Brajamusti sampya kekalipun kaget risang tetuka wau. Ayo ketokno kasudebianmu. Ayo Gage nggir. Aja walang ati. Gage ngrapalo japa jaya kawijayan ora bakal lak tinggal loncat Gatotkaca. Paman Brajamusti nglayon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani Paman mboten nginten babar pisan bilih Paman Brajamusti mentala ngiklasaken jiwa raganipun Paman kinarya katentremaning projing Pringgondani. Paman ingkang putra pun Gatotkaca mboten saged kantun wonten ing jana luka. Kula mboten saged tentrem menawi kedah ancik-ancik dhateng kasangsayanipun punden kula kekalih Paman Brajamusti. Oh. Kowe tak wisik ya cah bagus. Nggonku madeg raman kuwi babar pisan ora duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan anakku Gatotkaca. Lan aku ora milik negara ing Pringgondani babar pisan ora. Nggonku gedhe tresna kelawan negaraku aja nganti negaraku kuwi duwe pengayom ingkang ringkih sarta ora duwe kasantosan lahir batin. Mula pamanmu Brajadanta madeg kaya ngene iki sayekti mung kepengin nodhi marang kekuwataning nalindring Pringgondani. Jebul tinemune kowe wis sentosa lahir batinmu uluk. Ateges kowe bisa ngayomi mring sagung kawula negara ing Pringgondani. Pamanmu Brajamusti apan wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Mung tekan semene tulising pamanmu sakarone. Lan kudu kaya ngene lakon ingkang kudu sinandhang dening pamanmu Brajadanta lan Brajamusti. Ngerti yo? Sejatine aku lan pamanmu glagah tinulu kuwi dudu putra Prabu Trembuka namung kedadian saka pusakaning Prabu Trembuka. Ya kuwi Aji Brajadanta lan Brajamusti peparinge yangmu Prabu Pandhu Dewayana. Saka seming Prabu Trembuka wekasan wenteh
wujud buta loro ingkang kembar kemanikan ya kuwi aja mesti aku lan pamanmu Brajadanta tansah bakal menehi pengayoman lawan kowe sarana manjing bali marang sira kula Gatotkaca manjing dadi aji Brajadanta lan Brajamusti nggih. Oh. Dateng paduka anak Prabu Pringgondani paman malah kepasang yugya katujinginu kundure Kanjeng Paman Brajadanta lan Brajamusti ora ana ingkang kapiji minangka wrangka mula Paman Brajadanta lan Brajamusti wis bali marang angganing Gatotkaca sira Paman Brajalamatan ingkang dak dapuk dadi wrangka ing Pringgondani nganggo pusaka asma Patih Probakesa nggih ngestaken dawuh nggih. Lho gagal maning son. Gagal maning. Nggih. Pripun Kakang Durna? Brajadanta pejah. Li kepengin lengserke Gatotkaca cabaring damel. Nek mboten kula piyambak sing tumandang ora bakal rampung-rampung. Nek menggunakake tangane wong liya ora bakal rampung-rampung. Gatotkaca, Werkudara. Oh, aku sing teka, Nger, aku sing teka. Aku pengen mengucapkan mangayu bagya seketi jumulung marang Gatotkaca ngene wis dadi ratu nek goreng Pringgondani, Nger. Gatotkaca wis dadi ratu nang Pringgondani. Iya. Bakal tak paringi pusaka ya kowe ingkang winastan lebur seketi. Wah, lebur seketi. Bakal tak paringake marang Gatotkaca dinggo kekuatan lahir lan batine. Iya. Uga obat-obatan. Iya. Supaya Gatotkaca mengko bisa dadi wong kang sentosa lahir sampeyan. Vitamin C, D, A, B+ lan keturut. Bakal tak paringake harus Gatotkaca supaya bisa nganti kena lelara. Ora kang saka kuwi ya, Ger. Aku Lilanana tak ketemu karo anakmu Gatotkaca. Lilanana, ora ketang mung sak kedhepe netra. Lilanana. Oh, Petro, aku ora ndek urusan karo kowe, Petro. Kowe kok tiba-tiba terus njotos aku. Sampeyan iki. Tiba-tiba piye? Tiba-tiba. Sampeyan mengargawi Kisra. Kula ngerti entuk pelaporane Brajamusti kala Bendara sing matur kali kula nek sampeyan kok sik kok ana sing wayangan, Petro? Nggih niku tang-ting-tang-ting. Wis ngene wae, Petro. Bangane ndelok ronggon awak dhewe bubar wae. Nggih. Nggih, monggo wangsul. Mangga. Arsa madangi jagat tumungup-ungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung kula nderek mangayu bagya ngeden ya Semar. Mugi-mugi Kang Putra saged sakinah mawaddah wae. Amanah saged dados pengayomanipun para kawula sak negari Pringgondani. Ya. Saged mangku sagung para kawula dasi negari Pringgondani. Ya Semar. Mugi-mugi negari Pringgondani dados praja ingkang ayom
ayem tentrem gemah ripah loh jinawi sura sudira jan kang rat suwah brasa kaping ulah Darmastuti rahing samya makarya rahing samya pinanggih cekap semanten crita kula benjang menawi wonten wekdal saged sinambet malih Ndara